keluarga besar saking Sragen. Garas bergoyang. Ayo mlaku-mlaku dasare iki dina minggu kowe mesem karo guyu mertakane sliramu yen setuju. Kalau keluarga besar saking Sragen. Iki lagu lawas kok sing nyetane Mas Harso.
Lah nggih. Mas Harso Tawang Mangu. Heeh. Moga-moga piyayine mirsani sehat selalu ya Mas Aku Harso. nyanyi iki jaman semono aku cek nganggo rok cekak. Heeh, cekak terus dhuwur dengkul kayaknya. Saiki alhamdulillah lho Mas. Bisa solehah. Lah ya soleh. Wis asuwene dipengku karo pengibot kuwi lho. Malah nyalangi barang arek umroh. Tekan gone apa ora? Tergantung tikete Mas. Lah pekoke umroh jare 7 jam. 7 jam lagi tekan Medan. Ya ya gak apa-apa ning asrama haji kok Mas. Perlu gede iki. Topel iki blonjo ora mokan. Blonjo sithik wis akeh omongan. Yen sok apeni yen entuk jangan. Mbak Evi, goyang sik Mbak Evi. Tuku bulan buat merah karuan. Aja kuwatir nih. Piye? Najan wujudmu koyo ngene aku untuk tunjangan delok Kas. Tunjangan saka ngendi? BPJS apa piye Mas? BPJS Ketenaga Kerjaan. Ayo lali kon. Lali Dipecat kon. mbahmu kuwi. Heh. Dadi atau pesangon ngono. Ngono lho. Ora mergo sampean ki Mas. Ya ya Umur sabar-sabar. kok ya. Ayo lali. Aduh, Dek, aku sing luput. Keliru bolongan. Pot. Mah aku Mas. Sudah kecelintisan. Wong kok. Kowe iki kaya topel blonjo sithik wis ragan ambung kuwi kabeh otangan ora sithik mung kanggo jagongan dadi wong wadon kok aja serakatan. Jenengan ngejaknake janji ta? Ah. Lah ya. Tenang, Nek Nok. kok luput lho jenengan lah Nih, ya. Piye? ojo kuwatir iki disaksani bumi karo langit. Heeh. Kone aku Desember entuk bonus. Alhamdulillah. Seliramu tak tukone sendal nih. Sandal apa? Sendal magetan. Sandal kulit, Mas. Kok sing penting ojo jaket, Yang jaket penting- 2 juta bundul. Yang penting kulit boy. busukan. Ayo joget. Primo. Senar mulya bergoyang sor mulya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku amel kakek ayu tuh wong ayu pepucanku ati susah kangen sliramu amel kakek ayu amel wae sapa rino wong kita ati-ati susah nunggu kowe bali rasa kangen rapi semari ya mung amel kang bisa nambani
Pun Mbak, mboten sah ditambahi jenengan niku blablar GR wong kowe ki arep. Arek rego dompet Oh, ae. gak jiko HP. HP apa? HP wis ning dhuwur kok. Wong arep Pun dituran. sah. Sampai aja ngono kuwi aja mari royal. Apa wong mangan melon kok. Ya. Bolak-balik nambahi. Lah kowe ngerti usahane Mbak Parni iki lho. Apa, Mas? Gara-gara nyawer 200 lho, engko entuk 20 juta. Oh iya. Lah kuwi pasar rak parung iki dikuasai kuwi. Aku melu seneng tenan. Iri mesti. Ora, aku ora iri karo Mbak Parni malah Hati-hati. seneng. Seneng anu kok iki ya. Kanggo gendar lho. Enggak. Biasane kerupuk gendar iki gowo lho. Wah. Mas Wakiti. Patimu. Pedoman bergoyang. Tapi dong Aku bali bisa sumati ono ning sisemu Semar Mulya. Semoga berkah barokah. Lagune ngapa meleh? Oke. Mas Pardi nang mobil. Ayo kok. Mas Bokel. Nang mobil. Meeting Mas, meeting. Campur sari diwari meeting, diwari arisan ngene iki rusak. Meeting ngaten wingking. Nek nanggap campur sari aja bareng arisan, aja bareng meeting. Marai sepi, ya Mas ya. Nyanyi Mas. Matur sembah nuwun Mas Bokel. Lah kula. Latah. Santayup sinarengan Semar Mulya campur sari timun sigarande ayo bangun rumah tanggane
sesuk iku dinane Sabtu. Terus Mbah. Puput ngono rasa omah bareng ketemu ora iso turu. Aduh sayang, Idam Sari dek iki. sayang, tak sayang kok punya orang dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata Semar Mulyo spesial kanggo pamenggung dadi Bapak Semar Bi. Asik. Monggo Ibu, beksa Pak E monggo. Umpama sliramu sekar melati aku kondang Idam Sari. Umpama sliramu mergi wong manis kondakan bakal nglewati. Mitra sajagat raya alinoto mukir lan samudra ora ilang pemati sing aduh hati-hati selawase. Agem hake mboten popo. Sekeco to, Pak? Pripun Pak Semar Mulyo, Pak? Saya mantap Bu, Jan. pripun MC-ne, Bu? MC-ne pripun? Bogel. Bogel ngoten. Bogel ganteng napa elek? Ganteng. Diomong ya cocok. Ibunya belum lihat Mbah Bogel loh tadi loh. Coba lihat dulu Bu, lihat dengan yang sama. Ganteng to, Bu? Mas Nanang, MC-ne pripun? Ganteng. Diomong ya, Dek. Ya Allah, ya Allah. Mbak Epi jujur terus terang, sampean jangan ditambah-tambah dan kurangi. MC-ne ganteng boleh. tuwek Di mata perempuan normal. Jare elek. Terima kasih. Thank you very much. Very much. Angel aku mosok kancane ganteng kok elek dhewe lho. Ah, lebake enak nu. Ah. Nalika Lira indah maramu males. hatiku lawan sira. Lek dari Jo
tunggumu lho, Dik. Apa, Mbak? Tukang son iki lho. Padune rapal. Apa pengen jam sari kok lagu lawas kok. Angger Mas Bagian aku mikir mati iki lho. Kok batu ngentek aku. Alah wasis. Lah yo, Nek kecerdasan iki ya ngono iki lho. kapan nyeleh aku ya? Hah? Kapan-kapan aku Iya. ning omahmu Kok nyeleh aku njeleh mikmu genten. Oke, Sing baik. ciwili. Cilik yo ben paling suwe. Ger. Ngerti nek miku cilik ya, Bu. Nalikane ayo. Nalik. Hei. 6 ker. Sokor we. Iya iya. Nalikane yo. Hei. Yo. Aja Tak dulu lho, Mbak. Iki streaming lho. Yo. Nah.